besok nang alam kubur ditakoni malaikat gak iso jawab, kon dijotos malaikat. Jotos dhewe. Kancaku kene sing tawuran akeh. Kon nang alam kubur ditakoni malaikat gak iso jawab, dikepruk malaikat. Tak kepruk dhewe. Kene akeh gejit. Kon gak wedi mbek malaikat. Gak Tatak. Nek ditakoni malaikat tatak padha-padha utusan itu. tak coba Iya. sekseni wong sakmene iki. Iya. Ayo saiki upama kon mati ditakoni malaikat. Iya. Upama sing dadi malaikat iku aku. Apit-apit jawab bayi lanang wedok. Tak kadus pengge ana arek. Lah tumon malaikat kaya brengkesan pencit. Upama Iya Tut, saumpamane wong saawam-awamane gak iso ngaji. Bayangno malaikat wong gedhe dukul, belengong sing nyaprang. Numpake modho numpak odong-odong, rek-rek ngene. malaikat numpak odong-odong. Lah ono sing liwat iku becak. Kon upama ditakoni malaikat tatak, nduk kuburan gak wedi? Gak. Coba sekarang kamu, upama kon mati. Ayo. Kok kamane mati-mati? Ayo. Kepengen lho, cek disekseni wong sakmene kae. Temen ah. Upama kon mati takoni malaikat, wedi ta enggak? Gak. Yuk, lor iku ndi yuk? Kene lor ya. Ayo turu mujur Iya. Turu mujur ngalor. Danyang kene iki mangan digoblok. Babah, cek kapok. Turu ah. Iya. Turu upama mati. Iya. Upama mati. Aja mati temen. Gak. Ya. Mati ya? Kene ya. Iya. Lah. Kon iku mati tak ndelok TV. Wong mati uripe sombong ya ngono iku Tut. Aja kate metingkrang, wong mati kok metingkrang. Gak oleh ta. Gak oleh. Ah cerewet. Lurus mujur ngalor. Moleket 10 menit cerewet. Kok gelane sombongmu kon? Iya. Ya. Lho. Kon niku lho mati tah tawa-tawa kon. Tut. Mbok aja cerewet wong mati ya wis ngono lho. Mati ku mujur ngalor lurus. Bagaimana orang mati? Ngono ta. Ayo, kepengen roh aku. Mati diwuruki rek. Sak pira kendele atimu? Bayaran 800 disiksa. Pak Kades ya gak nyawer setahe. Ayo, Yo. turu. Sendakep rek. Wong mati mesti sendakep. Sendakep. Wis ya. Gak pesenan. Oh, sik. Kenapa? Aku pesen situ itu. Apa? Ojo kate maca kulhu kon. Karo kulu wae. Kate maca kulhu tak bacok kon. Gak ya wis ya tak turuti. Aku nek krungu wong maca kulhu pengkorok-pengkorok ngene. Ya wis. Wis turu mujur ngalor. Apa lho ya Iya, kulhu? gak maca kulhu aku. Lah. Oke, ya sendakep. Ojo obah, ojo ngomong, ojo ambekan. Bongko temen. Upama. Ayo sendakep. Sekseni wong-wong. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli sunatan ala hadal majiti. Lapo? Lho wedi ngono. Jangkrik. Iki ngono dagelan. Kae somo jole bakal mayit itu donga temen kota sawah. Lho wedi ngono lho. Wong krungu ngono ae wis wedi. Ya rek, aku dagelan aja karo mayit. Ngono ya mlayu ngono kok tet kuntet. Wong krungu mayite ngono ae. Munggah. Munggah. Kon wedi mati ya. Eling sapa kon?
Asem iki. Sukundet cangkeme. Engko disangkano temen iki lho goblok. Wis tet munggah tet nek kene tet nggone dagelan tet. Munggah. Munggah. Wis nang munggah. Wong isik ngono tok ae kon wis wedi. Apa? Goto. Dengepro bathukmu. Tet, apa? Aku cuma ngelingno. Iya. Pompong ijik urip lawang tobat ijik mengo. Nah belajar ngaji tobat tenan Gusti Allah. Tut, sak temene aku mang mek nyobak sak pira kesabaranmu. Aku sak temene ngaji ku ya iso titik-titik sembahyang kadang-kadang bolong. Ya ngono ku marai. Iki lak masjid sih, iya. Jamaah. Jamaah iku ganjarane 17 derajat. Mangkane kon nang masjid gak butuh salat, butuh ganjaran. Lah apa? Lah kon njaluk ganjaran terus entek ganjaran wak lurah goblok ngawur. Wis, Tet, aku eling. Iya. Rene. Apa? Tet. Awak dhewe aja guyon-guyon nemen-nemen. Iya terus eling kancamu jenenge Taji ya. Ya eling. Biyen melarat. Iya. Saiki sugih. Ngene. Tapi karo kanca gak mampu member. Iya. Ditarik kongkon urunan masjid moh. Dijak kerja bakti moh. Iya. Dijak urunan Agustusan ginanggap ludruk moh. Eman. Ayo nang gone arek-arek. Lapo? Arek-arek ayo dikelompokno. Terus dijak ngresek nang omahe Taji. Rusuhi Taji ya. Ayo. Alah. Sampai ngempet. Dino tadi kacau. Ayo. Cari tukang nebang. Dino tadi Ayo. Kacau. Isa kayang cikal aku. Ayo, dia tadi. Ayo, jolek nak kabeh, go. Awalnya, go. Ayo, dia tadi. Ayo. Dia tadi, cepat. Kacau. Dia tadi tuh.
Pringisan karo gerang. Aku ora karo gerang. Gandol. Enggak ada tabu kakak kacau kan. Enggak iso. Tak genggrak apa kon? Enggak. Bedino jajar grip. Kok tak jagahi gak iso tak antem kon tambahan. Ayo ngono. Pelem mateng. Ora iso. Ayo. Ora tutup. Kok pelem gandul lho. Pencet bisa tak aja. Iki cocok. Pencet dimbu. Pencet kok mambu. Ora iso kencang kok pripun iki. Enggak cacoran buah glok ae. Ini lho. Pencet mambu. Wong sugih kesawur sae daerah Ngoro. Lho ya. Dasar sugih kali tak sambil dokon. Dokon kakek dokon tiban, dingin nambah Yumi, liwat pinggir omah, ketiban genteng Dina. Sudah karo moto, tak suwuk motone untul. Yunem tak suwuk, wetenge untul. Parke lanang gak terima no, aku ditandak cek, disampun sisi bantola dortan pedot. Aku dalan. Gelari Tak sului. Harjuna Hanggunengrat sing ratoni Bala Dewa. Oh, aku balik yuk. Arjuna bojone papat ngalor ngidul sampe gegere lara. Ditabui ganongan. Ora ngurusi awakmu. Bener geger terus. Diam. Jalan. Alah. Takut iki aku ngibur wong
pelerjam. Masalah pelerjam jate kan digawa dhewe-dhewe. Kok gak dititip. Kacau. Iya. Ngene iki di bojoku geger ae. Mosok duwe bojo karo tentrem ayem kok ora iso. Mesti geger. Keporoan lah. Keporo putu. Engko tangga ya ngono enak tuku TV, metu kok tontong. Arek tuku motor, metu kok tontong. Ngode iki tak tukono motor-motoran, Mbak. Oh, iki. Apa? Wong wedok iku wis dilarang rasan-rasan. Awakmu wong lanang lho kok pinter men kon ngrasani bojomu. Saiki ngene aku takok. Harus dijawab secara tegas. Loh, tak jawab. Saiki nek ngrasani gak enek, Gak nek wonge nek ngrasani. Terus nek wonge berarti ngomongno. lah iya, berarti aku ngomongno awakmu. Lah terus iki aku apamu? Kok omongne aku apamu? Aku lak bojomu sih. Kapan? Wah! Iya kok aku. Lah kok aku gak bojoku ta? Sama Kon. Yuk, Lah apa aku? lut. Kacau. Ngene sayang. Yo kok dielmu. Duh. Kalau sayang-sayang. Ngene sayang. Piye, lha apa? Takon apa? Kan begini. Kamu itu kan bentet. Kacau. Aku dapat cowok iki kan. Bahaya ya. Iki itu Gunung Semeru. Kok sik lapo? Kate ngomong-ngomong lapo? Ngene lho. Lapo? Ket mangkok ngene. Aku iku wis ngene, kok ngon piye maneh? Ya ngene gagel ngono. Lah nek ngene ngono tok aku lega. Piye ngomong apa? Kate takon apa? Ngene. Aku gorong muring-muring. Lho, aja muring-muring sayang. Aku lak bingung. Kowe nak takon apa? Takon ngene. Kudu kok jawab. Ya apa sebabnya awakmu kok bentet? Jangan jawab ini. Ayo, apa ngajak kon? Ndongakno aku ndang bongko. Kon cek iso ra boleh rondo ngono iya? Seneng kon? Anggen mangko tambah seneng ngono ta kok takoni ngono kuwi? Termasuk gak iso jawab. Ya jelas gak iso awakmu gorong-gorong bangkak-bangkakno aku. Lho kok bangko? Kenapa awakmu kok bentet? Lah, jawab secara tegas. Drojos. Kacau. Apa ya, Bu ya? Kenapa ya wong wedok-wedok kok gampang rapi sama wedok-wedok itu. Lah, kan jurui. Napa, Bu? Oh ya. Apa? Jare buke iku rabuke cocok. Rabuke cocok, makane bentet. Wis takoni. Terus kon nduk mang gremeng lapo karo Adam? Lah gak gremeng piye sih, Cak? Putumu. Diki. Iku ditakoni Yuja. Piye? Apa gak isin-isini aku? Apa aku gak malu sebagai neneknya? Waduh. Sih. Pare desit kok sebagai neneknya. Loh. Dikit-dikit itu bahasanya rada elit titik ngono lho, Cak. Oh, cacalamu harus basah. Iya. Orang Jawa itu harus basah. Gak bisa basah loh. Kok sawangannya? Lah iya. Diki ku wingi ku ditakoni Yuja. Ya. Pas mulai sekolah. Dik, kon lapo sih nang sekolahan? Golek apa nang sekolahan? Lho, kudu nek golek ilmu jawabe ngono sih. Putumu. Ora. Tapi Jawabe ngene, golek MBG. lah bener kok. Pakrong ngono iki putumu. Putune Bayan Taji sing terkenal sak daerah Jombang. Ditakoni
takoni golek apa dikon nang sekolahan? Kudune kan golek ilmu cekne pinter. Gak golek MBG. Iku bener. MBG ku bergizi, terus areke pinter goblokan. Goblokan. Oh, aku sing goblok. Kon sing pinter. Iya. Putumu sing pinter. Iya. Putumu sing pinter. Pinter. Oh, ya meneh terno sekolah aja aku sing ngomong ngeterno. Lho, aja ngene sayang. Tarayune saya bulan. Wah. Kan saiki kan banyak sing gerakan bapak antar sekolah anak. Lah saiki lek bapakne kerja, berarti mbahne sing kudu ngeterno. Aku ngeterno ku, gak iso numpak sepeda. Loh, napa, Bu? Oh, mlaku ae lak wis. Kepene tak hotel. Tato. Oh, gak iso. Kone kudu nduk omah ngetero putu, wong lanang tak nyambut gawe. Lah terus lek awakmu nyambut gawe kayamu endi? Lah Saya aku iki takok. jawaban iki sing tidak berguna, tidak berakal. Loh, pacar nggih, Bu, nggih. Wong wedok iku takok, wong lanang nyambut gawe ben dina karo awan karo bengi. Lek karo kayane kan kebacut. Saiki kayane nduk endi? Bener nggih, Bu? Balane. Tak jawab. Kau takok kayaku. Ayo, Jon. Kan salah. Aku jawab. Iki sida tak gawe. Ayo, Jon. Kathek salah. Loh, mesti bener. Ku melayang iki. Mesti bener. Ayo. Polane nyambut gawe rino wengi, ya. Ya. Kanggo wong wedok, lah wong wedok nduk omah. Polane metu nyambut gawe, golek kurel. Ampun. Kacau. Oh, enggak. Ya mulane nyambut gawe sayang. Wong wedok nduk mangi puni putu. Putu adalah keputusan. Ngono lho. Kene jek dhuwit. Ya dhuwit bayar arisan. Alah, bose. Piye? Mari methi iki kok odon. Dicaliki dhuwit gak oleh, jarene wong lanang nyambut gawe kanggo Wong wedok. lah lek saiki wong wedok njaluk dhuwit kudune wong lanang ngekek. Gak. Diampun. Aku tinjone. Wong wedok ki mewenangan kok. Breng sing gua, breng. Wah, nek karo kancane kuwereng. Oh, bareng karo wedok. Lah apa? Karo pengapesane. Iki nang. Lho, Kesuwen. Atuh. Tak golekane dhewe. Wes kene wes. Lho, kok petuk iki? Kene. Lho, petuk iki maneh. Ya, api ta? Api kok gawane mbok. Lah olehmu gak petuk iki wong ancene ya kesakmu bolong arahe pancet nduk kono. Lah iya ono piye dak nanti kantil ae. Ben tak tolong kok. Aku gak usah kok kei dhuwit, ya. Engko lek Yuna ambek Yuten moro bayar ono arisane. Siap. Wis, Siap. aku tak nang pasar. Siap. Ojo kathek luyuran jenang ndi lho. Siap. Oh tak idoni bosok raimu. Bosoke siap. Kacau. Lho mae. Bojoku ayu tenan apa kau kesebok tenan bendase sedih tenan bareng ngugil kaya entung. Aku budal. Ya sayang. Ojo lali lho ya. Iya Kak. Bayar arisan. Bayar arisan. Hei, ku nek lali WA-an. WA. WA-mu nondi? WA-mu nondi? Lho tak gadekno ya. Loh, kok lho, ada. Siapa ini? Siapa? Oh, tak. Aku tak budal kan? Ya budal. Alah, nek mlaku aduh ayo iso prek prok. Mentok.
Ya iku nu ratune mentok. Iku nu mentok Thailand. Bayah nek nyosor nek mangan. Sok. Sok. Aku sampe pegel golek kaya e. Meres kaya umbah-umbah. Kon ki sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Omah Irama. Terlalu Lalu. Forza! Iki ngomong apa? Biasa iku ngono, Wak. Forsa iku Roma. Oh, awakmu Romari Ramar. Leres. Perkenalkan, nama saya Roma Ramari. Aduh, Mbok. Omah Irama gak rampung-rampung. Omah Irama. Omah Irama, Ramari. Mari biatukmu ngono. Kalau Roma Irama di Jakarta, kalau Roma Ramari di Budi Wijaya. Oh. Cepet aku. Kacau. Mohon maaf, di sini saya mau mengamen. Mengamen apa? Aku katut. Karena job tanggal 28 di-cancel karena ada muktamar NU, maka saya harus terpaksa mengamen di rumah Bapak ngaji. Betul? Bapak Taji kok ngaji lho. Oh iya. Aduh belak. Mohon maaf Pak, dikarenakan job dibatalkan oleh muktamar NU, saya jadi owah. Oh my Allah. Pak Roto. Nyanyi. Baik, lagu yang pertama, lagu terbaru dari Roma Ramari yang berjudul Azan Maghrib. One, two, three, four. Azan maghrib. Aduh. Apa meneng ae? Hei, nek nyanyi. Jare nyanyi azan maghrib. Nek nyanyi. Pak, Apa? azan maghrib kalau menurut agama Islam dilarang membuat keramaian dan ngomong-ngomong itu kekerasan. Oh. Jadi azan maghrib kita semua meneng. Betul. Sallallahu Nabi Muhammad. Kancamu nyanyi azan maghrib sak. Ya pena ora mikir sak. Kato. Baiklah saudara dan penonton, berhubung tuan rumah kalian cocok Dhewe kuwi. untuk lagu yang kedua, juga lagu terbaru dari Roma Ramari yang berjudul Lalu Lintas. Mas, jaluk terami mas, rock mas. Lalu lintas Kak Desim ditekan bongkok. Sebuah lagu yang berjudul Lalu Lintas. Stop. Aku kepentut. Sebuah lagu yang berjudul Lalu Lintas. Ayo mas. Wah, tunggu.
teng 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 minggir. Ada orang kecelakaan. Tin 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 minggir. Ada orang kecelakaan. Minggir. Lagu lalu lintas kok iso kaya ngono sele kon. Namanya juga lalu lintas. Masih lalu lintas ora kok. Reng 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 reng. Lah sampean nang ngembung rungokno lalu lintas ayo ngono. Reng teng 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 tin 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 minggir minggir. Reng teng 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 teng. Reng teng teng ketiban genteng. Ganti. Ganti Pak. Sing duwe sing nanggapaken cocot. Anjir udah cangkem kok. Baik, sebuah lagu lama. Perjuangan dan doa. Nah, iki cocok iki. Berjuangan Ayo dalam mati. keimanan, dalam keakuhan Tuhan. Stop. Nyanyi mu nek pire. Berjuanglah Dalam keimanan, dalam ora terus sampean guyu ayo. ora. Nyanyi kok pire mentul-mentul. Mengenaskan Nah ngono tok ae. para nasib duda. Mah. Tiap hari tidur sama bantal saja. Nget. Le. Nyanyi aja nek pire. Ya, namanya Roma Ramari Pak. Ganti ya. Ganti lagu. Aku mah nek pire mah aku. Kakek cocot. Baik, berhubung minta diganti lagu selanjutnya. Polisi tidur. Sak. DDC. Baik, sebuah lagu yang berjudul Judi. Ya, cocok. Nih, Apa? ora oleh. Agama negara kok dilarang judi kok jaye judi lho. Goblok. Oke, sebuah lagu judi gak boleh karena dilarang agama. Lagu selanjutnya yang berjudul Mira Santika. Ya, apa maneh minum keras-kerasan. Gak oleh, aki ya gak oleh. Ngono larangane negara agama kok miras-mirasan. Kalau misan, Gak oleh. berhubung Mira Santika juga tidak boleh. Sebuah lagu yang sangat fenomenal yang berjudul Adu Domba. Stop. Lah. Wong kate kok du. Nek kok du mati jebret kon dicekel polisi dihukum blok. Baik hadirin semuanya, malam hari ini Roma Ramari gagal tampil. Loh kok gagal tampil piye? Lah nyanyi gak oleh, iki dilarang, iku dilarang, ludrukan gak oleh jare muktamar. Lancene mutamare iku butuh Sing dadi mutamar ki aku. Ya wes, lagu terbaru dari Roma Irama. Anana pateye apati kekena apatia apati kekeku apati to apati kut apateye pokoke joget pokoke joget pokoke joget pokoke joget pokoke joget krungu suarane ten penonton Stop. Kok setun jembuten iki lho. Wah, kope ngulongo rek, Tok, Pak. dangdut ngono lho kok. Kacau.
Krungu suarane kucing. Push ngeong. Push ngeong. Push ngeong. Penontone cingkrak-cingkrak goyang-goyang. Krungu suarane bledek. Terlalu. Kamu terlalu. Mamen kok bledek. Pak, sangune Pak. Lho ya. Ya Allah, jantungku pindah nang guri Pak. Alah tak sangonane terlalu. Lah kok 2000 Pak? Lho kan piye terlalu kok. Kurang tambah ono Pak. Lah engko nek nduk jero muni terlalu gak enak. Ket sore olehku macak. Ayo macakmu kaya sabil. Disakoni 2000. Kate pira? Ditambahi. Ora iso. Bagiku sinar mentari tak seindah matamu. Matamu dhewe ngono. Amen matak-matakno. Wong amen sedina pe 10 2000 kaya wis 350 juta. Kacau. Masa amen nduk gangane nek kancane mari kancane gitar dikekno ganti. Nduk kono kancane enek kekno ganti. Bolak-balik gitar situk ge wong 6. Oh alah. Wong urip kok wis gedhe dhuwur mbok nyambut gawe ngangkat paro kintal kuat amen ae. Kae ora ono duwe saiki. Udele kok sumur. Tere kamsahem numbar mirjahe. Oh, India. Il mere dirhe. Salah denane. Hai ben jumlah he ce udele. Iki omae taji gendeng he. Saya ngamen he, Pak. Oh, amen he. Ngamen. Amen apa he? Tari ular, Pak. Oh, tari ular he. Iya, Pak. Aja nek kene aku wedi he. Aku wedi he. Mongko ula ambek raimu ayuan ula e. Ayo ula. Iya. Encene kok dadi ula. Kenalah, perkenalkan he. Oh iya he. Nama saya Mami Okta he. Sepadha karo tekku we. Bapak he, aduh gantenge. Gantenge. Kadang kudu jambut. Ya. Bapak he, duduk manis he. Yehe. Saya akan menarikan ular. Ya, aku tak nyise he. Engko disembur pula he. Maaf he. Ada apa he? Kasete kari he. Atuh. Nyanyi ular kasete keri he. Aku misalnya sampean sawer 1 juta he, gak apa-apa, kayak ono 500 sae he. Terus duwe he. Tak pateni he kon. Patenono he terus wis bayar panitia dijum. Kowe. Tambuhane he gampang. Hehe. Tabuhi he. Iku mau tak cuntui he. Sing nabok sapa he? Cangkemmu he. Aku he. Iya he. Yo katok he. Ayo, 1, 2, 3 dicoba. Dicoba. Rara. Sing kena he. Aduh. Sing kena he. Piye? Torore. Wah, di
dihitung sampai 1 2 3 4. Nah, 1 2 3 4. Kacau iki. Dari sope. 1 2 3 4. Tororerorerorero terore rerorerorerorerorero terorerore nyanyi yo. Penarine he gak krungu he. Duplike. Lah piye kan sampe gopel ngene. Baik, sekali lagi he. Nah, saudara pendengar sekalian, saya didatangi tari ular bernama siapa he? Okta kuci-kuci hutahe. Okta kucing-kucing ngeong. 1 2 3 1 2 3 4. Terorerorerorero. Selamat malam warga Jombang. Selamat malam warga Indonesia. Selamat malam. Sambutan dulu he. Sambutan kene pegel. Ketoro peno gak ikhlas he. Baik kan salahmu nggo dhewe kok. Sedumah kok nabuhi. Tabuh ambek longgo wae he. Nari ya? Oke. Gak nari tak bebak kon. Aku yang wedi, ular wedi. Hop. Sing banci kono apa aku he. Ternyata Lembengan kon. Tororerore. gak kok umbas aku. Penari ulare lincah he. Masal he, ambune sangit he. Mula-mula aja kok diangan kok kawul-kawul. Ayo sing enake longgone he. Ndono. Ndono kok. Ana penari ular he, aja nggubuhi he. Motoku kena iko. Saiki giringan ular yang akan keluar. Drum terore. Kadang ana musike. Duduk kalau. Duduk idol, nang mulya. Ayo. Kene lho. Aku wedi lho. Heh, Wedi. wis gak ngemut. Wis gak nyokot. Mau wedi ya. Kene lho. Mau. Kok tak bacok lho kon. Aku saiki wedi. Wedine Ula. ulane gak nyokot. Aku masih gak nyokot yo giku. Ulane cuma bulet. Bulete kaya ula. Ulane gak nyokot. Gak nyokot tapi giku. Gigune gak nyokot. Untune gak enek. Kate aku. Kene lho, nanggap itu sing rapi. Apa kon teko dhewe tanggap? Larang lho aku ditekano rene. Apa sing nekano? Mas, lho, aku kan duwe ulo. Dek, aja ri-ri. Kon kaya brondong disenengi iki. Apa ya gelem ora? Tak tukono sepeda motor. Alah, rene iku mang numpak trek.
Sikile mancal-mancal iki lho. Tulane nek sikile ya. Jane anakmu be. Iki terak aku pertunjukan yang sangat mendebarkan. Alah, aku bisa gak wani nek tak mlebu. Mencari putri, iki lu gede, dina bodong. Lo iki lo. Hei, sulasin cangkeme. Sulasin cangkeme, cangkemku. Ulane. Iki jelasno iki ular kobra sing arep kokon mikir. King Cobra. Sing ngarep lho kok ngali kok kesembur. Ngali yo. Dodok kesembur rek sing iki. Ayo, Bre. Hei, alon-alon. Bumi kocok gajah langit petip. Ini dia otak. Iya. Itu ngono 1, 2, setengah. 1, 2, 3. Ya. Mami Okta akan menjinakkan ular kobra. Alah, kobra panjang tego. Segera saya jinakkan. Alah, di sini loh, Bro. Iya. Ya. Tepuk tangan meriah sekali tari ular. Si tari ular tahu gendeng. Pak. Dua. Biasa seria dicekal ngene. Terus ngene. Kak ngono. Iya, iki kan ngene ya. Iki ngene, iki tangane ya. Iki ngene lho. Aku. Kena mulai. Masalah ngatok lho wong. Iki ganas lho. Ganas apa? Ate ngekei titik dipatil mati kon. Ya bapak. Nyong lho ora arep kok. Apa sih? Lho. Duwe. Kon ngekei tandak bedes ta 2000 iki. Lho, kata pira? Nyewa kostume nang Budi Wijaya 200 mbok. Wah, 200 baru juta kok urusanmu. Mbok kei ta, Kak. Wah, mbok kei ta sembur lho. Sembur. Tabai. Kose, aku nguasa ijo kaya entong. Ayo tabai. Musuh kentir yang ini. Soge nyengit. Ngapa kadel? Ngamen kayak 4.000 gak bongko ae kon iku. Lah gelem to mon, gak gelem wis kok bongko-bongkono wong.
Ana ora kon mulih liwat ngarepe omahku kon. Aku gak lihat kon gebar sawah. Kon yo. Ana celorot teko wetan delon kon. Mantap. Lapo? Lah celor teko etan. Celorot teko wetan. Aku nyumet kembang api. Potonganmu. Kon ngrasani kon. Ngrasani kon. Kon ngrasani kon. Boten, Go. Ngrasani. Ayo kon kate donga. Udele tak krowoki. Oh, alah. Urip yo donya macem-macem kok. Enek sing go bedes bareng ngono. Dang. Mluku karo bathok. Maneh enek sing amen bengpang. Barang. Lah iki kaitane piye iki lho?
aku lihat pinggir jalan tengah. Entar buang motor buangko kon. Ya. Tak kaya ping 3 kok gak enek. Pintere. Dhuwur si duwe anggrem nisor. Namane. Lho, ya. Namane. Hei. Hei. Kono dalane. Kok Wis seru. lho. Hei, jaranmu kari iki lho. Hei, jaranmu kari. Wah, dadi kae balik. Wis sugih malah gak gelem apik ambek wong. Kayak 4.000 lho tok cah. Lah iya. Sak kene Tuk. Heeh. Pancen bener omonganmu. Lah iya. Urip lho donya iku kudu apa sih kudu rukun. Ya iya. Nek rukun rosok, nek gak rukun rusak. Ya wis, ya wis. Wis. Wis nang tobat nang ngene sing Ya gawe. nek tobat, wis tutikno. Matur nuwun dumateng Pak Lurah lan masyarakat Nggudu kabeh nekakno Budi Wijaya. Bengi iki gawe lakon Joko Sambang Pendekar Gunung Gangsil bersama Ludruk Budi Wijaya.